Junarto semoga bermanfaat berkah dan barokah. Amin. Mula wayang iki dipanggung kiwa tengen ya Mas. Nggih. Kuwi simpingan. Lho. Diadani kelir. Kelir ki loro cacahe. Dadi wayang iki siji tuntunan. Tuntunan. Kaping pindho tontonan. Tatanan. Oh, ganti Tatanan sih. Kaping telu tontonan. Kaping papat Mulai. tantangan. Rungono sik. Rungono sik. Ya. Tuntunan, Tuntunan. tatanan, tontonan, tantangan. Tantangan. Ngerti tuntunan? Lah niku. Mergo mau ana tembung golek. Golek. Goleki golek ana. Iki apa babare apa werdine? Mula jereng ki kelir. Kelir. Ireng karo putih. Putih. Iki mengku surasa. Napa? Ireng saka biung, putih saka bapa. Wujud loro dadi sawiji. Kinantenan anasir patang perkara. Amarah. Supiyah. Alwamah. Mutmainah. Bumi geni banyu angin. Wujud loro dadi sawiji dadi gleger kaya gareng. Kuwi sing darane tuntunan. Dadi mula dadi dalang iki kudune ngerti falsafah. Akeh Mas Gareng. Dalang iki sementing iso nyabetke wayang karo dikanteni. Wah tenan. Wong sing ayu-ayu terus mbek karo ngenang ngene kae wis seneng. Tapi disuwun sapungkure wayang niku dados berkah. Iki darane tuntunan. Dadi iku engko werdine apa to? Karepe wayang Purwa. Dadi le nyadong wahyu ning pangeran liwat wayang Purwa ki wahyu ning pangeran dina Setu Legi malam Minggu Pahing. Setu ki tumpak Legi manis. Minggu ki dete. Pahing jenah. Oke? Oke. Piye? Oke. Lho darani tuntunan kok. Tontonan. Tontonan contone iki gelar sampean Gareng, Mbak Ririt, Mbak Ambar. Iki panggo panglipur. Tantangan. Miturut alam tuwin jaman. Saiki nek ora ana sing nonton. Jaman biyen lho. Mula saiki di nganggo apa? Variasi musik karo gamelan. Lah nggih. Dadi kolaborasi. Nah, laborasi. Fermentasi. Diatonik apa kuwi? Ya. Diatonis dan pentatonis. Pentatonis. Kuwi sing darane tantangan. Kira tak babar kuwi ora rampung suwe. Mboten rampung. Tesih dowi. Oh, dowi. Mula saiki anu Mas Gareng. Napa, Bos? Gandeng iki kanca tani wis dilanjut. Diaturake Mbak Ririt. Diaturake Mbak nganu Pangkur Semarang. Oke. Kula lenggeran mawon. Lenggeran. Biasane menawi Pangkur Semarang kan ambar. Ambar sambil angin. Ngaku diringin. Lenggeran mawon. Lenggeran sini. Oke. Setuju, Cok? Jadi lenggeran nggih Bapak Ibu. Monggo. Wilujeng miarsaken serangan kalian Purba Laras. Dados bawa napa lajeng? Monggo. Bawa napa lajeng eling-eling Banyumasan Pak Bu? Eling-eling Banyumasan. Dene piyayi budaya. Siap. Nggih. Sepinten Mas Larase slendro patete menyuro. Hati-hati lho, Mbak. Siap. Aku ki sithik-sithik yo ngerti larasan kok. Wah, nggih kedan oh Pak Dalan kok nggih. Ayo rene ngancani sik. Raden Haraya waraku. Perkudara kok gering nggih Pak Bu. Nek niku mboten perkudara. Lha apa? Perku piye nek niku? Cilik. Lah nek piye ra anak doro. Nggih. Perku piye? Ngopo tanganmu ngopo ya kan ngopo? Luar kudara ki ngene tanganmu. Alah cilik Cilik kok udik. Ayo ya utik mawe kok. Aja kemaki. Ora apa-apa. Perku piye? Kenapa? Dalangi sapa? Raden Harya waraku.